kulli syai'in qadir. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum, niki kunci Pak. Nyekel niku wis gak bakal melarat, gak bakal soro. Enak tok swarga donya akhirat. Tapi jarang dikupas, jarang dikupas. Ayo ngaji niki rodok diunggahno didik. Saya bicara tidak syariat, tapi saya bicara tentang tasawuf. Puasa tidak dilihat dari syariat, tapi dilihat dari sisi tasawuf. Hebat niki Pak. Alon-alon nggih. Kula nyuwun ngapunten nek ngimami subuh suarane seret. Kakean nasi mandi. Lah buka nasi mandi, sahur nasi mandi. Wah akhire gorokane seret. Ngono yo nekat ngimami ae. Wis ra ono kiai ini lek beres. Insyaallah. Lanjut nggih. Kula tak ndongeng dhisik. Niki mungkin ngajine rada dawa didik nggih. Mboten napa-napa ta. Kula sing napa-napa. Kiai Hamid sudah terkenal seorang aulia. Satu saat diundang walimah. Begitu diundang walimah selesai, Kiai Hamid kundur, sandali hilang. Bu nanti kalau ceritanya betul, durung, mesti durung. Golek sing durung-durung ae. Cek rada serem ya. Begitu sandali hilang, biasa. Kiai sandal hilang biasa, kok balik-balik yo hilang kok. Nggih. Jadi burakan barang mustakil, saya pulang masjid Jumat ini betul sandalan. Ya langsung mlebu motor ya. Lho sandali begini, payu sengono ae lho, kasar repot. Ya. Wis gak apa-apa payu. Wong muline yo diamplop ya lho, repot. Begitu sandale hilang, di sebelah sandal niku enten tiang melarat. Wong gak duwe tapi melok diundang. Sumrap sandali Yai Hamid hilang, nuwangis Pak. Nuwangis ngekel sikile Yai dirangkul. Masya Allah. Kocik mentoloni. Sandale wali dicolong. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sikile Yai dirangkul dituangisi. Yai ngapunten kata Yai, kula niku tiyang mboten gadah. Sandal kula nggih ngeten niki Yai. Tapi kadose kaya kula niki munggah teng swarga sebab sandal panjenengan ical, insyaallah panjenengan kersa ndamel sandal kula niki. Tolong Yai, panjenengan icai sandal kula niki. Kersane kula cek katut teng swarga. Akhirnya digawe karo Yai. Ya, tak silini, mboten usah dipun sele Yai. Diagem uga. Kau oleh ngono iku. Wong kon dhewe sandalan saiki gak sandalan sileno aku. Ya engko tak balekno cuma engko cukup ndik Masjidil Haram. Sing melarat mendelik sisi, Pak. Cukup di Masjidil Haram, budal merono, kena kayak tuku sandal pirang gudang. Ken sampean pendetik Masjidil Haram. Boten Yai, boten pun kalau caosaken panjenengan. Enggak, tetep tak balik. No. Cuma engkau cukup di Masjidil Haram. Yang jadi catatan Pak, sing ngomong ki sapa? Seorang aulia. Ala inna aulia Allah la khaufun alaihim walahum. Wali tidak ada barang sulit.
Omongane wali padha karo omongane malaikat, Pak. Apa kita tidak bisa duduk seperti wali? Bisa. Cukup dengan sarana puasa. Dokak ono keterangane ndukure jam 8. Dadi antenono sampai jam 8. Masya Allah. Apa yang terjadi? Tiang niki wangsul. Yai Hamid kundur. Begitu wangsul teng griya, wancane wong gak duwe. Di sebelah rumah dia itu rumah adiknya rodok sugih. Omahe rodok apik. Di ngarep omahe niku enten tiang tingak-tinguk. Kali lari sing boten gadani ditakoni. Madosi sinten Pak sampean? Ngeten lho Pak, kula niku mboten madosi sinten-sinten. Cuma kula enten ndek mriki niku lho Pak. Kok cik senengi rasane. Padahal kula nggih mboten gadah kenalan. Tapi saben wong liwat mesti nyopo. Kok cik akrab tiyang mriki niki. Masya Allah. Ati kula adem nih. Kula kok kepingin gadang griya dik mriki. Ndamel mawon Pak dik mriki tanah kosong kata tumbas mangke dibangun. Lho nek kula kepingin griya mriki mboten sambangun kesuwen. Pados griya sing sae disade kula cocok kula tumbas. Tolong Pak nek enten tiyang sing sadyan griya sae kula dikabari. Niki kula tinggali alamat. Wis mulai. Wong sing gak duwe iki turu. Esuk-esuk tangi. Begitu tangi, adik di sebelah rumahnya yang rumahnya baik, isuk-isuk teko nang cacak ini. Sekalian, ambek nangis. Cak, aku mambengi teko tarik. Nyambangi mak karo bapak. Ya Allah Cak, aku lak wis ngomong sampean. Atiku kok gak enak. Ayo Cak nyambangi bapak mak. Aku mambengi rono karo bojoku. Ya Allah, mak iku loro, bapak loro Cak. Dosa awake dhewe. Aku sewengi gak turu. Iki mak bapak iki mesti ngamar. Dan butuh biaya banyak. Dulur sing ketok mek aku tok diarani sugih duweni sapi karo wedhus mek situ. Wis akhirnya tak putusno karo bojoku Cak, omaku tak dol. Tolong ewang ngono dodol. Tapi engko nek payu sama aja persen aku. Sampeyan gaya rego dhewe tapi ojo larang-larang cek ndang payu perlu mak bapak iki cek ndang masuk rumah sakit. Ngono ah, kon dol piro? Wis aku njaluk 400 Cak. Oh iya. Meneng-meneng cacak nih nekani wong sing ninggali alamat. Cerita panjang lebar nek omahe adik nek didol. Loh, nek niku disate kula purun. Niku sae niku. Nggih. Nek dipinten, nek di 600. Ya. Tinyang gak langsung dibayar. Dadi meneng-meneng cacak nih badi. Masya Allah. Wong batu pinter hitung-hitung. Badi 200. Krana badi 200, duit 200 gak setitik. Digawe budal kaji. Ya. Budal kaji sak anak, sak dulure, mak nijak nang rumah sakit, dirawat di sana, diopeni lan sak pituruti budal. Ono Medina juga arba'in, selesai arba'in berangkat melaksanakan umroh dan haji ke Mekah, ambil mikot di Bir Ali. Masuk di Mekah, pakaian baju lepok di maktab hotel, masuk Masjidil Haram liwat Babus Salam. Yai Hamid wis siap di pintu nggawa sandal. Niki sandal sampeyan. Ini pelajaran, Pak. Ini pelajaran. Kita selalu mengucap ihdinas siratal mustaqim Gusti, kula panjenengan paringi margi lompatan yang terhindar dari segala kesulitan, dalane tiang-tiang sing panjenengan paringi margi sempurna. Kalau sudah dibegitukan oleh Allah, apa
apapun halangannya, minggir. Apapun kesulitannya, hilang. Apapun dia bilang orang mustahil, wujud. Kalau sudah Allah menggariskan ke sana. Kalau barang sulit wis. Yang jadi pertanyaan, sopo Yai Hamid iki? Waliullah, sopo waliullah iku? Bisakah kita duduk di situ? Kenapa tidak bisa? Poso nih Pak. Jalure poso. Bisa. Penjenengan di dalam sholat ngucap kebutuhan urip. Intinya ngoten. Ngakoni kebesaran Allah mari ngucap kebutuhan urip. Prinsipnya ngoten. Gitu. Di dalam sholat. Di luar sholat. Penjenengan ngucap napa? Tidak pernah. Kenapa? Karena tidak pernah dikaji. Karena tidak pernah dibahas. Karena tidak pernah disentuh. Walladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Iki ngomong enggak di sembayang tok, mlaku nang pasar ana motor numpak dokan, numpak sepeda, terus kata-kata itu diucap. Apa dulurku mbatu kok meneng? Mulane wali lambe gak tau meneng, Pak. Terus ngucap terus. Kula pun nate paring ijazah teng panjenengan. Urip ojo sulit-sulit, ojo kupu-kupu, ojo kundat, ojo gelisah, ojo bingung. Napa sih Gusti panjenengan sing boten saged, sedaya saged. Wong kula nderek panjenengan, matur nuwun Al-Fatihah. Tapi gak tau nek sing nglakoni kapok. Saya begitu. Kula nyetir motor nggih ngomong terus nang pangeran. Gusti duit kula kathah, urusan kula beres, awak kula sehat, loroan kula terus dokteran niku. Terus panjenengan sehat kula. Jantung kula mboten, jantung kula anyar gres kok. Dirubah nasib kita oleh Allah. Saya usia berapa? 85. Jantung ring 8. Diabetes 36 tahun. Kencing manis. Kemarin naik 700, 800. Alah wayai matio wayai urip-urip mereren kok repot-repot. Nyatanya ya urip ya. Ngono kok repot-repot. Mboten napa-napa Gusti mati sakniki ki mlebu swarga. Mboten napa-napa. Pokok swarga. Kapanpun siap pun mati. Ceramah durung mari glutek mati mboten napa-napa cek didusi wong-wong niku kabeh. Mboten mlebu swarga. Lha apa wedi-wedi? Pasrah sumeleh, malah dawa umur. Sing wedi-wedi lho sing cepetan mati. Omongane Yai Hamid iki lho, kok iso pas. Masa Yai Hamid niki sandal sampean. Lho Yai Hamid kok ya pas ana kono. Ki sing nyetal ki sapa? Yang jadi raja sapa Yai Hamid? Aulia. Sapa aulia? Ala aulia Allah. Ala inna aulia Allah la khaufun alaihim walahum ya. Kano barang stres, kano barang bleset, pas. Omongane wali padha karo omongane malaikat. Malaikat kebal ngomong kecuali perintahin pangeran. Lu berarti padha karo omongane pangeran. Betul. Mulane Gus Dur dikusuk kali Mbah Mangli presiden sabar ngati-ngati dadi temen presiden 2 tahun mudhun. Kan Mbah Mangli yang ngusap. Mau niku ceramah kali kula di depan saya. Waktu kula pamiti, Mas Dur, aku tak nyun pamit sih aku sok nang Solo 3. Waktu itu ada di Magelang. Lah aku dhewe sok repot dik. Lah ning ngono bareng ae, Mas Dur ngarep aku mburi tak tuntun. Tuntun salaman. Begitu salaman tangan kanan ketemu tangan kanan, tangan kiri Mbah Mangli kusuk-kusuk sirahku. Sapa Mbah Mangli? Aulia Pak. Golongan wali nih. Kumpul ngeten-ngeten iku seneng. Presiden sabar ngati-ngati. Presiden sebab tim pindho sabare ping 3. Lungguh presiden kursi 2 tahun, mudune 3 tahun. Persis.
Waktu Hol Akbar bersama lagi dengan Gus Dur. Gus Dur timbali kali Mbah Mangli. Nger, timbali Gusti kayak engko tak tututi. Aku mak dekut. Gak dawa umuri. Estu Gus Dur meninggal, sebentar lagi Mbah Mangli meninggal. Padahal mburi ini Gus Dur aku. Selamat aku gak dituding bisa. Tuding gak apa-apa mati lah. Kok repot-repot. Sekarang yang kita incar iki ngene-ngene lho wali-wali. Jenengan apa saged? Bisa. Duduklah di derajat takwa. Gini. Orang takwa jaminan mutlak. Wa may yattaqillah sapa wong iso lungguh derajat takwa yaj'allahu sapa sing bergerak? Menungsone apa pangerane? Pangeran yang bergerak Pak yaj'allahu, Allah yang bergerak untuk manusia. Manusianya gak seikhtiar. Kari nglakoni tok plek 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 plek. Wis kaya iki mang lho. Cacakne mule dilalano wong dingak-dinguk. Ki sing ngene sing ngatur ngene iki sapa? Pangeran kabeh. Meron ningali alamat. Meron adikne nang wong tuane, adikne wong tuane loro, laporan omahe didol. Jaluk 400, tawanan 600 gak dinyang langsung dibayar. Iki yang menskenario ngene iki pangeran kabeh, Pak. Karena di derajatnya derajat cedek kali Gusti Allah kan orang yang takwa. Kene omongane Yai Hamid. Jalan kabeh. Jalan kabeh. Sapa Yai Hamid? Aulia. Sapa aulia? Padha karo omongane malaikat. Lah malaikatnya ngomong berarti perintah pangeran. Udah ngono padha karo omongane pangeran. Iya. Iki Yai Hamid ngomong wujud betul. Saiki nek pangeran sing ngomong. Wujud apa enggak? Perlu dikaji. Nabi Yusuf sik cilik ngipi. Ana 11 lentang, siji bulan, siji sengenge. Wa idz qala Yusufu li abihi inni ra'aitu hada syara kaukaba wa syamsa wal qamara atim Pak kula wau dalu ngipi enden 11 lentang setunggal bulan setunggal senge sujud teng kula. Stop nak. Wis stop. Ojo kon terusna. La taksus royak elakut. Ojo kon critakno dulurmu ya. Wis. Inna syaitan lil insani atuwum. Setan tukang adu-adu nak. Wis menengo. Setan iki krungu. Apa ya? Kon ngrasani aku, prasno budek aku. Setane main. Terus dadi Israel karo Gaza sak niki gak mari-mari. Gara-gara niki. Yusuf dikandani liwat mimpi nek engko bakal diangkat derajat. Kenyataannya apa yang terjadi? Perjalanan Yusuf mulus terus. Orang mengatakan aduh Yusuf ya. Wah, soro. Siapa bilang soro? Enggak. Yusuf begitu tercium iblis bahwa mimpi seperti itu, wes bapak ini dicedeki karo iblis, didik-didik hatine. Sapa bapak ini Yusuf? Sapa? Kana sing ngero. Sinten? Nabi Yakub. Nabi Yakub anake Nabi Iska. Nabi Iska anake Nabi Ibrahim, bojo sing pertama. Kan bojone loro. Mulane tak tiru aku ya loro. Ya Allah. Yakub didik-didik karo iblis. Awas lu hati-hati lu anakmu. Iki derajat top, kudu mbok perhatekno. Yakub mikir, iki anakku sing derajat iki. Diangkat nabi lan sak piturute. Tak perhatekno. Perhatiannya Yakub ke anak Yusuf berlebih
melebihi dari dulur liyane. Dulur liyane diparani iblis. Dolan bapakmu. Esuk ngupi kopi sing diceluk Yusuf. Kon diceluk? Enggak. Padahal kon yo anake. Bapakmu mulai pilih kasih. Gara-gara Yusuf. Mulane Yusuf iki penyakit. Sing keren itu kopi ini. Sing main wak situ. Iblisnya mek situ. Situ idik-idik bapak nih. Baru pindah idik-idik dulure. Diadu terus. Sampai kiamat. Gaza dengan Israel. Ini ceritanya dari sini. Yusuf akhirnya direkayasa saudara. Supaya kekasih bapak kepada anak merata. Yusuf buang. Ojo buang pateni ae. Cek mari. Oh gak iso. Nek kon pateni kon dosa kon nyemplung rokok. Nek dibuak mas yo dosa gak abot-abot. Ya. Buak nang Telaga Jab. Yusuf menderita di Telaga Jab. Enggak. Didampingi malaikat. Dihibur. Dengan Hizb Nasr terus dibaca. Yang ditiru oleh banyak orang-orang. Yang mengikuti peluangnya Nabi Yusuf. Termasuk almarhum Tasikmadu. Guswud. Guswud niku meluang Asma Nasori Yusuf sing digawe. Satu saat pas meluang begitu, kula pas mriko jam kali. Bunyai mapak kula. Ngapunten Yai Mujahid, Gus meluang. Mboten napa-napa, mboten satipun kanggo. Pun kula nyuwun pamit. Ngapunten nggih, mboten napa-napa. Ana njaba saya berwajah menghadap ke Gus Bud meluang di belakang. Bumi tak geduk. Wasilatan bi ardika assalamualaikum ya Gus Bud warahmatullahi wabarakatuh. Kula liwat wasilah bumi panjenengan Gusti, tolong sampai akan salam kula teng Gus Bud. Tembus. Begitu aku metu tututi santri tekon jero dikongkon Gus Bud. Kula dikongkon balik. Tapi enggak ngomong Gus Bud. Cuman isyarat-isyarat tok. Begitu kula nyedek jebret serban ndek ngene napa Gasibu Alit dikongkon jukuk santri ini. Tudingi wis sandak serpane candak kakan Gus Bud dikaken kula. Ini. Ngulon sekalian haji Pak. Kula disareng haji sekalian. Budal. Aku gak duwe duit waktu itu. Ndak punya uang. Berangkat nang seorang alamah satu lagi, ono di kono aku disangoni 50. Nuting ngulon sekalian. Budal sampean kaji sekalian. Aku dikei 50. Tak jawab kaji 50 numpak dokar. Jare Gus niki, mumpun ngecepret mawon sampean niku. Dari ini. Aku disarai duit 50.000. Kula budal niku kula nampa duit dikei wong 50 juta. Iki isaro-isaro kabeh ngeten iki. Wong sing alama-alama cedheki ngeten iki, Pak. Nggih. Jadi waktu itu Nabi Yusuf dibuang ke Telaga Jab. Menderita? Enggak. Wong di situ didampingi malaikat terus, senang terus. Senang. Orang lain mengatakan itu susah. Enggak. Orang yang diangkat derajat Allah tidak akan mengalami susah. Sampai dibunuh pun enggak susah. Masih itu digoreng. Nangis. Wai. Wus bengok-bengok kan. Sing bengok-bengok duduk masih to. Iblis ruhnya sudah diangkat masuk surga. Kau ono wong sing dimulyakno itu menderita. Mulya terus. Telaga Jab gak ono kancane, ujan ngene sumur anu. Pandanganmu begitu, tapi hatinya dibahagiakan. Orang bahagia tidak mesti harus serba mewah. Saya kita kayak contoh. Ciptakan diri kita itu cinta dengan Allah. Wes gak ono paling hebat top kecuali cinta dengan Allah. Dedek itu hati. Gambarannya ngeten lho Pak. Ono wong sugih di Batu. Sugih-sugih.
Butuh duit gak usah dihitung, cawuk. Saking sugihne wong. Pesawat duwe, helikopter duwe, jet duwe, kapal duwe, sembarang wis duwe. Anake mek loro, wandeng-andeng. Cacakne karo adik. Dijak keliling dunia. Sak pembantune sak supire kabeh bres jak nglencer. Wong pesawate dhewe wis budal. Kakang adi dulur niki cacakne melok, adikne gak melok. Bapakne muring-muring. Kone dijak keliling. Duit sakno sembarang, bapake ge sapa gak ya anak. Ayo wis nglencer. Lah apa kon ndi omah? Mboten Pak, kula teng ngriya omah. Kono omah karo sapa? Sopir pembantu kono kabeh lho. Tak konceni kabeh. Mboten napa-napa, Pak. Mboten. Kon ijen? Nggih, mboten napa-napa. Apa arek kok ngene? Dijak ngelencer duit sak pirang-pirang, gak butuh. Karena hatinya lagi kecantol jatuh cinta karo arek perawan anak tangga arek ayu. Ayo ngomong. Ayo ngomong. Jangan sampai jebol lambemu. Tetep senengane sir-siran. Wong kadung atine kecantol yu. Lah saniki tolong ati panjenengan cantol nang Allah. Top. Nek iso nyantol nang Allah, Pak. Gak ono cerita melarat, gak ono cekel, gak nyekel duit. Kabeh beres. Panjenengan salat ngadep nang Allah ngucap macam-macam butuhane. Apa di luar salat kok lambene kok meneng? Iki lho, tirun. Walladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junub. Iki kelompok wong sing wali-wali nabi rasul iki ngene kabeh. Gak pernah mulutnya diam. Terus kontak terus dengan Allah. Mula kula nate matur panjenengan. Lah apa bingung-bingung? Wah, duit kula kathah Gusti. Urusan kula beres, rumah tangga kula bahagia, anak soleh-soleha, badan sehat kabeh. Pun kula dawa umure. Napa panjenengan dipun saged? Sedaya saged. Wong kula nderek panjenengan Gusti. Matur nuwun. Al-Fatihah. Yakin jalan. Niku donga kula. Kasar repot-repot. Wis. Oh acara munyer poson munyer terus Pak. Ini semalam tidak tidur saya. Sambung terus beri. Usia segini. Ceramah keras. Jantung. Tekanan darah naik. Mati Pak. Lah aku kok tambah sehat. Ketambah mati yuk. Hati. Ojo digawe usrek kalian susah, sumpek, bingung, mulane mangan tok kecokot. Salahmu dhewe. Melaku kesandung, kejungkel, kejlungum, apa on ya? Ngombe keselek. Teko mindset pikirannya yang tidak betul. Nek mindset nih ala bidzikrillah tatmainnul qulub, damai. Dikira nang pangeran. Selesai. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah berikan jalan saya. Lompatan dari segala kesulitan yang lurus. Seperti orang yang kau berikan nikmat loh Gusti. Contohnya muake. Banyak contohnya nabi-nabi rasul kasih kenikmatan ngapain. Repot, karena barang repot. Sebaliknya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jangan sampai kau berikan jalan yang kau kutuk ya Allah. Sakpiro fasilitasmu, sakpiro sugihmu, sakpiro kuatmu, sakpiro hebatmu. Nek Gusti Allah karena buyar-buyar. Fir'aun kurang ya apa? Sihir Fir'aun. Kekuatan sihir sak negara Mesir setor nang Fir'aun pribadi. Berapa power kekuatannya? Luar biasa. Menurut tuding tadi ketek. Saking hebatnya. Mulane gak ono raja sing wani nglawan Fir'aun. Cukup karo cutike Nabi Musa. Cutik. Pirsa cutik. Cutik. Gayangan wedhus. Mbak. Wedhus macam-macam suarane. Ono sing mbuk. Mbuk golongane kelakan beton nih. Ini ditanya, apa sing ngecek Musa? Niki cutik Gusti.
Sing kula damelangon wedhus. Sing unjalno. Ciptakan jadi mukjizat. Cukup dengan cutik buyar. Sak piro kekuatan di Firaun. Buyar. Ditanding secara akal gak masuk akal. Iki kekuatannya pangeran. Namrud ikut sombong. Namrud ya asal wong Islam lho, Pak. Umatnya Nabi Musa taat aslinya. Lama-lama mepet nang Nabi Musa njaluk donga kong ndongakno dadi wong sugih. Ceritane kan ngono. Melarat asale, tapi taat. Umatnya Nabi Musa bareng didongakno dadi wong sugih. Lali wis. Paling musuhan karo Musa, gandeng karo Fir'aun. Dadi kurang ajar. Kaya apa hebate Namrud? Wong pangeran dilawan. Ya wis. Jibril celuk, Bril wonten dawuh ndek ngene masjid Nur Batu iku jeding nisor akeh lamuke. Kon mudhuna menisor kono jukun salah sijine lamuk jenenge Wak Madaim yo. Waran tak perintahno tak kon mlebu nang uteke Namrud. Ngoten Gusti, beres pun. Cukup. Cedakno Namrud lebokno irunge. Luk tembus ke otak. Ngrogoti utake Namrud selama 400 tahun menderita. Jerit-jerit tok gak tau meneng 400 tahun. Sumbungan wis. Maka di saat kita berzikir ingat sama Allah wa yatafakkaruna fi khalqis samawat, pikiran kita memikirkan kebesaran-kebesaran Allah, laknat-laknat Allah. Ini terbayang dalam pikiran kita, Pak. Yang kita minta bagus-bagus, ilustrasi pikiran kita yang bagus-bagus. Yang tidak sikap kotak ilis kita, orang-orang dikutuk oleh Allah. Karena barang repot pangeran. Kalau sudah diberikan jalan mulus karena barang repot. Nek pangeran keidalan gak mulus, ya apa pintermu hancur, berantakan. Yakin itu. Lah saat niki ana apa carane ngatur urip? Dadi wong klase kaya kelas wong wali-waliku. Sapa iku? Cedhek nang Allah, selesai. Sapa cedhek nang Allah? Wong takwa. Lah hubungannya apa karo ceramah subuh? Kuliah Ramadan mujahidi. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum wis oleh tatakuna. Puasa ini untuk masuk ke derajat takwa, Pak. Wis gak usah liwat tarekat marifat, langsung hakikat. Kalau semua ibadah liwat manajemen malaikat, puasa langsung Allah fa'innahu li wa ana ajzibi, urusanku langsung Allah sing nangani. Maka contoh-contoh puasa dalam Al-Qur'an langsung kabeh. Gak ono sing repot-repot. Ki lho poso. Sudah paham enggak ini? Ya ayyuhalladzina amanu, he wong sing iman. Sapa disebut wong iman? Wong sing batine iso kontak nang Gusti Allah. Lah nek gak kontak, ya ndak masuk dalam kategori orang iman. Iso takwa sama sekali ndak akan bisa. Toton dhisik atimu. Mulane Nabi dawuh man shoma ramadhana kilo. Man shoma ramadhana sapa puasa Ramadan didorong oleh faktor keyakinan dekat dengan Allah. Waktu saban toto kelawan sing apik. Apa terjadi? Ghufirahu ma taqaddam min dzambi. Orang terjemahkan diampunkan dosa, bukan diangkat harkat derajatnya. Orang magfirah, istighfar, taubat tidak hanya urusan tentang dosa, Pak. Mulane kalau matur panjenengan, aku ngaji kudu syariat, aku ngaji tasawuf. Nek syariat istighfar urusan dosa, nek tasawuf istighfar urusan derajat. Dokok ngono Pak Mujahid, delok ayat. Tubu ayyuhal mukminun la'allakum tuflihun. Tobat sira kabeh cek oleh pitulunge Gusti Allah.
Tobat cek oleh Gun. Sapa sing tobat? Tubuh ayyuhal mukmin, tobat ae wong mukmin. Sapa wong mukmin? Gak peduli nabi, rasul, wali, kiai, santri kena kabeh. Sing duwe dosa tambah, sing gak duwe dosa tetep kena. Oh Nabi Muhammad maksumai tobat sikile sampai abuk. Nabi Daud belani sampai mati. Ngono Mahmud winginane gak gelem tobat. Tobat itu gak ngangkat derajat. Sing dosa-dosane ilang, sing gak dosa derajate munggah. Oh saking supaya derajat jatuh. Nabi Daud belani sampai mati, Pak. Tobat sampai mati. Padahal gak salah. Salah apa Nabi Daud? Orang maksum. Nabi Muhammad bertobat kepada Allah kakinya sampai bengkak. Lah dosa apa? Muhammad maksum. Kok diperintah? Untuk ngangkat derajat. Maka saya bilang ngajinya ini bukan ngaji syariat, tapi ngaji tasawuf. Cek nopo sih? Ati ki cek munggah nyenggol nang pangeran, Pak. Nek syariat itu tatanan dohir, tatanan awak. Awak ditoto, ojo nglakoni dosa. Nek sembayang ruku'o, itidal, sujud, lambene ngomong ojo meneng, ojo kon batin. Iki syariat. Iki durung ono apa-apa nih, Pak. Durung ono apa-apa nih. Ndaki kaya apa ilmu syariatmu durung ono apa-apane. Iki sik noto awak barang sing ketok. Padahal urip sing nentokno sing gak ketok. Ruh. Kula saged lungguh, sing lungguh iki sing gak ketok. Kula saged ngomong, saged krungu, saged delok, saged gerak badan. Ini semuanya yang menggerakkan tuh tenaga ruh. Yang abstrak, yang metafisik, bukan yang fisik. Maka ilmu itu butuh ilmu fisik sing ketok, butuh ilmu yang metafisik. Yang metafisik inilah tasawuf. Sangkutani torekot marifat hakikat. Sing fisik syariat, barang sing ketok. Isi kulit. Durung iso kontak nang Allah. Sing iso kontak iku alati Allah dhewe sing dideke di manusa jenenge ruh utawa nyawa, hati, nafsun, ruhun, jiwa, perasaan, angen-angen. Iki didepno nang Gusti Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Lah saiki nek awake gak sembayang, atimu tetep po. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Mulane wali-wali itu masih gak sembayang, lambene gak meneng. Ngomong terus. Wiritan terus. Sampun jelas. Jelas. Jelas nggih. Nek mboten jelas panjenengan tanglet. Protes pun mendel mawon. Mujahid nek gak diprotes gak kapok. Nggih. Butuh kula panjenengan paham. Kalau paham bisa melakukan. Wis tok urip iki enak. Pangeran iki nata menungso urip iki wis ditata enak. Karek nurut tok. Ditata gak nurut cicilan karepe dhewe. Aja Gusti Allah gak pegel. Wong tuwa nata anak wis ditata apik-apik. Anak isih salah paham nang wong tuwa. Wong tuwa ini gregeten mboten. Padha pangeran yo ngono. Ditata apik-apik usrek kae. Sik gak percaya. Ya gregeten, Pak. Padha. Penak urip niku. Mboten sarepot-repot. Wis glending ngono. Glending manut sing yakin. Wah, jos pun top. Gak sarepot-repot. Yakin ngono. Kula ahli swarga Gusti. Dosa akeh, karena awakmu yakin dilebokno. Karena Allah tersentuh. Mopo? Rumangsa pangeran dimulyakno. Rumangsa pangeran diajeni, rumangsa pangeran dituruti. Mateni wong 100 mlebu swarga ya, Pak. Ya napa? Lah wis ukuran. Mateni wong 100 mlebu swarga. Gara-gara apa? Gara-gara sadar bahwa itu dosa besar, harus tebus dengan tobat. Resikonya berat. Apa resikonya? Mati. Ndak masalah. Mati, tak lakoni. Sing penting aku tobat. Karena tulusnya keikhlasan apapun yang terjadi ndak ambil pusing, tandang kabeh. Karena tulusnya nih Pak,
rahmat Allah mudhun. Welas. Dilebokno swarga. Musafir di tengah jalan. Golek banyu setengah mati repoti. Lah kok ketemu asu megap-megap. Sing musafir mikir, ya Allah. Niki makhluk panjenengan Gusti, panjenengan damel asu niku urip. Sakniki kaya ngeten megap-megap. Ya Allah Gusti, saken. Eling-eling panjenengan nguripi kewan kaya ngeten kok sakniki kajenge mati. Kula padosaken toya Gusti. Golekno banyu. Dengan susah payah. Begitu dapat diombekno. Begitu diombekno asune sadar belayu. Parani malaikat atas perintah Allah. Sukun dibokno swarga. Gara-gara ngombeni asu mlebu swarga. Mulane kok mulai ngaji iki golek ono asu. Ya Allah. Sampai sakmono Gusti Allah. Dados Fatihah ingkang panjenengan waos di dalam salat. Ihdinas siratal mustaqim. Panjenengan paringi margi sing bebas dari kesulitan. Di mana jalan itu jalan yang kau berikan kenikmatan ya Allah. Pasti lancar. Apapun rintangannya, minggir. Apapun kesulitannya, lancar. Apapun bahayanya, selamat. Yakin panjenengan. Nah, contoh Quran sak pirang-pirang. Hanya karena rahmat diselamatkan oleh Allah. Termasuk wong mateni wong 100. Sapa maneh? Ashabul Kahfi. Arek pitu diuber-uber raja Romawi kate dipateni. Melayu minggat. Sengitan nang jero niku tujuane cek selamat. Diuglebek terus karo raja Romawi. Arek pitu gak wani metu. Metu kecekel, mati. Ana jero gua terus, gak mangan, gak ngombe. Mati, padha mati ini. Nah terus siapa? Nangis nang pangeran. Rabbana atina min ladunka rahmah. Gusti, panjenengan tetesaken kawelasan panjenengan. Beres daya urusan niki. Akhirnya pangeran welas Jibril jaluk, Bril. Arek pitu kusuken baduke. Mujahid ojo kon katutno. Gak ceramah arek iku engko. Arek pitu digosok jebret turu jenenge turu gak butuh mangan. Ndek ndi ono ceritane wong turu kecap-kecap nek gak wedhus. Ya wis, wong turu digoleki. Sampai suwene 309 tahun ditangekno maneh. Gambaran-gambaran sejarah di dalam Al-Quran untuk menguatkan keyakinan kita, Pak. Agar kita lebih dekat dengan Allah, lebih yakin dengan Allah. Kalau itu sudah dilakukan dengan secara kontinu, maka jiwa kita menjadi satu dengan Allah. Fa inni qarib, aku cedek nang awakmu. Nek wis cedek jari pangeran uji budak watadai tak kabulno apa karepmu. Karena sing ngabono pangeran ya wis awake dhewe tinggal diam ngikuti saja gerakannya. Iki ya wong gak duwe iku men. Kari ngikuti ta. Masa mikir ayo. Tekani adik nih teko iki kabeh digerakno malaikat kabeh. Betek engko arek iki iso budana Mekah njukuk sandal teko Yai Hamid. Selesai. Ampun jelas. Ampun. Belum tit. Sampun. Dereng. Dereng napa sampun? Sampun napa dereng? Pun, sinten ngapa ditanglet? Monggo. Apa saja sudah. Kendatipun tidak terkait dengan ceramah saya. Masalah tasawuf, monggo. Monggo. Kersane lebih mantep. Soalnya apa? Mujahid wis ngerti katidit. Ya Allah. Niki sangat penting, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum
wong mukmin sing duwe kontak nang aku, tak tetepno sira kabeh poso. Kaya dene wis tak tetepno nang umat sadurungmu. Delok di Quran bab masalah poso-poso tok. Wae contone. Dengan itu semuanya beres. Kenapa? Karena la'allakum tatakun. Kamu duduk jadi derajat orang takwa. Orang takwa semuanya pasti beres. Karena barang gak beres, mesti beres. Karena takwa. Nek ngono ya posomu sing tenanan. Ojo mesak dermo gak mangan gak ngombe tok. Betul-betul imanan wah disaban. Niat betul-betul nyedek nang Gusti Allah. Mergo akeh wong poso mek oleh lapar dan haus. Kam min shaimin laisa min siyami ilal ju'wal atas akeh wong poso mek oleh lapar dan haus tok sebab gak imanan gak waktu saban buyar. Nanti kita pertajam Selasa yang akan datang. Kalau ada permasalahan silakan tulis, tanyakan nanti kalau ketemu dari Selasa. Monggo, masalah apa saja silakan. Nanti kita bahas. Okay? Jadi ngaji ini cek rodok munggah. Saya enggak bicara tentang syariat, tapi saya bicara tentang tasawuf. Tasawuf iku sing dadekno sambunge batin ning Gusti Allah. Iku butuh istiqomah, butuh latihan, butuh kemantapan, kontinu. Ya. Panjenengan ibadah istiqomah toh. Subuh ya jam yamono, zuhur samono, asar sakmono, maghrib sakmono, isya sakmono. Diistiqomahkan ini supaya powernya tidak berubah. Cek terus tambah, tambah strong. You have power of God in your heart. Kekuatan Tuhan di dirimu itu pakai. Kulo sukses Gusti, kulo berhasil, kulo waras, kulo sehat, duit kulo kathah, wathah duit kulo. Masih gak nyekel duit muno kathah. Yakin dituruti mbek pangeran. Lho nggih, Pak. Kulo berani sumpah, wallahi. Saya bangun pondok berapa miliar. Saya enggak kerja. Duduk pandemi aku gak duwe duit. Gak duwe duit. Duduk pandemi saya enggak pegang uang. Rencana sekian miliar. Dadi, Pak. Dadi. Karena apa? Duit kula kathah Gusti. Mangke panjenengan paringi kok. Niki dinten Rebo. Sabtu kula totalan. Ratusan juta kula butuhe. Bril, lapor Bril. Matur nuwun. Al-Fatihah. Cak omong ae. Ya metu temen Pak duit, Pak. Ada saja. Wis. Aku tahu kepepet. Anggap saja belum dit. Ya napa? Leren apa terus? Leren apa terus? Leren apa lanjut? Niki ngiyakinaken panjenengan. Saya nikah istri kedua. Harta saya serahkan anak semua. Sakripis saya gak nggak duit. Hartamu kasihkan anak. Kita berdiri kaki berempat. Kamu dua, saya dua. Bareng hidup urip. Berani hidup, berani mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Berangkat, bismillah. Dina Sabtu, meni Minggu. Minggu niku akad nikah. Sing akad nikah niku Yai Badruddin almarhum Anur 2 Bulu Lawak. Dina Sabtu, sakripis aku gak nyekel duit. Bojoi tak kei mahar piro iki. Tak kei 5 juta kok gak pantes ya. Kei 10 juta. 10 juta. Lah aku lho saiki lho sakripis gak nyekel duit. Mari sobun. Kula sujud nangis nang Allah. Ya Allah, estu ya Allah Gusti. Kula tawakkaltu alaika ya Rabb, anta rabbi anta ilahi wa anta maksudi. Kula butuh duit Gusti. Bincing kula niku akad nikah kali bojo kula sing nomor kali. Tolong Gusti panjenengan cepaken arta sing kathah. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya Allah. Al-Fatihah. Wis, mari. Nang jeding ya Allah, duit ya Allah. Mari atus. Jat guyu tak antemi. Ya Allah, duit ya Allah.
Dadak sing jenenge tilpun, kring. Yai, wonten pujaan iki. Wonten griya. Yai, ngapunten Yai. Ngapunten kathah. Sak niki Yai tenggen kula Yai. Niki kiyaine mboten dugi Yai. Ndek endi? Tenggene daerah Lawang Yai. Monggo ta Yai. Kula Haji Fadli. Oh. Nggih, beres, Bun. Enten napa? Lah ngene iki terus sok napa niki? Kiai ini mboten dugi. Gat yang pun sak menten kathah. Beres, Bun. Enteni sebentar. Wis budal ceramah disangoni. Biasanya lak ngono. Lho termasuk iki engko lak ngono sih. Lho karwane nek gak iki Selasa ngarep gak teko aku. Wis ceramah. Modon ceramah. Kring. Yai poset pundi? Teng Lawang. Aduh beneran Yai. Terus modon teng Sukorejo Yai. Niki dirantos tiang-tiang Yai. Niki kiai niki sing setunggal mboten dugi, nek niki sing mantun niki. Lah niki pun jam sak menten ya. Wong sak menten kadane. Oh kok mriko. Ceritanya dari Sabtu pagi sampai Minggu pagi kula mboten tilem. Sambung undangan. Begitu akad nikah Yai Badrudin ngeten. Waduh. Iki sing dirabekno Kiai iki nek mahari gemen-gemen jatuhi nama paling gak 10 juta langsung dek kesak tengen tak cukup Yai 10 juta iki siap 10 juta mana dek gini siap Yai waduh mang muni 20 juta betul apa-apa Yai niki hitung kas pun 20 muni mana Yai kok muni temen gak ono pisan itu pernah terjadi seperti itu. Halan Pak. Allah kasih halan. Kula cerita ngeten mboten sombong naudzubillah min dzalik. Kaya ngono Gusti Allah disambati ati sing tenanan. Dijabahi. Mergo Allah niku welas nang menungso. Menungso fi ahsani takwim dimulyakno, diwelasi mbek Gusti Allah. Njaluk sing apik mesti dikai. Sing bare gak dikai njaluk tapi pecicilan iki lho. Cicilan iki lereno. Al-goro wal gaduru wal gedabrus wal buju'u. Iku selereno iku wal mabu wal medo lereno kabeh iku. Wis mari ngono nyedok nang pangeran beres kabeh. Yakin beres. Bondo kula mek niku. Wis panjangaken Gusti umur kula. Nek pancen pantese panjang, manfaate panjang. Nek pancen saene ndakaken pun mawon. Sakniki mboten napa-napa monggo. Ngono dadi nekat ngoten lho Pak. Wani ya, nek wani tak Fatihai. Bun, nanti kita sambung setelah saya akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina waghfir lana ya Allah. In tu'atib hadhil umma kullu ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anta rabbi anta ilahi wa anta maksudi anta ja'ala hadhil ummah bisikha wal afya bidayah wal ghina wat tuqa war rahmah ma yassir ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadan nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi baraka wa sallam. Al-Fatihah. Billahi taufiq wal hidayah wa ridwanina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.